NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, lah dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Nu nak cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kesalahan model Khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing kaya Khawarij kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, lah dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Nu nak cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Foto wong kon nembak wong sing maca napa? Yasin. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan yo dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha iya Quran timbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti aku ati dinalin nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anakku dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalikat dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Uang bandar narkoba bajingan ta bajingan. Lha kok pengen tok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar. Lha kok pengin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Lucu. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal di transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah, lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo. Transaksi. Kalau baleni malih. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaihi sallallahu alaihi haramin akana lahu wis." Wong ngumpuli bojo ini bagian dari agama.
Karena dengan demikian umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak soal bojone dikumpuli mau ora dirapa kok lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dijak ra gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wan Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham dari melanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli ku artine perlawanan prostitusi. Kok wong lanang nak wis bar ra kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agama. Mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Mau sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ninggal zero ibadah barang rapati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno. Padha dene. Oh, menastagfir ora ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil asfak? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kalau nyai teng naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok nyal wong alim yo aneh. Wati. Saane-aneh ku wong alim di pasar aneh kuwe wong goblok nyal apa? Wong alim. Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artine bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menira robar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngeloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah mur'ah. Dua ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswak terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham, cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas, karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah, dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, hal taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh talaqul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rohum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek bener. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune.
Berarti bener-bener mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune berarti bener-bener mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala katahamal aqaba wa ma adrakamal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdekano budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nah salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual lho. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham nggih? Mulane sakniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho ki. Paham ki ulamae lho kula bolak-balik. Nah kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ki? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunnah. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kalau nggak sering nonton, wong tenggen kulo sama ngadil kena era kena. Kulo nolak kiai, nonton pondok gitu ya. Terawih 30 dina gitu kulo mesti rata pisan pindo. Gitu buatan lu nggak gitu ngomong, gitu ngomong gerong. Gitu buatan dulu nih buatan gitu. Gitu ya. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau sisin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra terawih mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardu. Kecuali nasi ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima terawih kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlasarnya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek diitung. Enggak akeh orane itu Bang Betul. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat ke masjid. Ya tak yo cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sok dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni Lho apa kiai sak Indonesia dhisik-dhisik terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya jaga apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha iku. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai duwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham ya? Berhubung orang sing nyali tetap raposo. Butuh nyali lho, mesti ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku tasu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu.
Kiai ini nang ora apa? Butuh nyali, no? Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ora poso aja terus kedungsangan, 2 piring teh. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, jadi aman. Oh, coba raposo, ya mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne raposo ikur. Bar iki biasa ramangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kata kau. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini simpel kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha 'alal mu'minin. Niki rungono masalah paham niki. Ya niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat 'alal kafirin diterapno 'alal mu'minin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nak ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya tapi. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am nidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mu'minan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi setakana artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wae pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Nah, tapi pangeran ayat sak Quran tuh mulai jujur ayat iku tok. Nah, mari bingung mergo dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Lah pangeran yo ngendikan kok wong sing tobat yo tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho sing jawab pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah dakhalal. Ya, misalnya kita jadi yakin mah bingung. Lah sing dino ya sekolah la ilaha illallah. Paham ya? Sing dino ya sekolah. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa inzana wa in. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala syirku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki ya. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong e piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takono pangeran.
Nah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Carane hubungan mbek pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan mbek pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra kabeh nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu. Dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi. Dalam hal ini, kula nu rapati seneng ziarah kubur, meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi. Atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gedhe-gedhe muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno, diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna Isra tadi. Saiki Isra ku khitope ning sapa? Kowe di toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Tak entek dunya aku bukan tuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere diswani santri melarat go akeh ta apa. Congkelku ya lomo sampai keliru. Lah ora, ya ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo kok Isra. Lagi ini nampa ya Isra gula sakit untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dintek. Saya kira anak orang mana nih proposal itu, tapi kudu langsung teh, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling wong nggone mane omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Isra. Mari napa? Isra. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sorikul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dene gak sadar monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong dawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ora tepak sing ngomong sing kafir. Jadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina roket, nak tepak ya roket kudu dikhat. Nak ora tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kula nak nuduh roket ora jelas iku ora ono kisabe. Pak ora ono apa? Ora ono hisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono hisabe.
Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan mbok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Mbok gam yo kriminal lho. Lah perang di negara Islam mesti saling bunuh ya mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya kode Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham nggih? Muktamar iso neng-nengan. Kulo kudino untuk SMS ke arena napa? Muktamar. Mulai doakan sampai pokoknya siapku kena. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Wis tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan. Jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal ora entuan. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal tak HP. Luwih napa gue? Gede. Oh, pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik ora pusing. Lah ndek pasal akeh. Napa? Paham ya? Tapi ya enak lah, ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, mulai ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Dan saya ini misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Nah, tapi pangeran kan gak polisi, toh masalahnya kan tetap mesti bener, paham? Artinya sampean tidak usah khawatir, tidak usah melok nebak-nebak itu, nggak usah melok apa? Nebak, nggak jadi khawatir, nggak jadi apa? Khawatir. Makanya sing enak nganggo bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina ku ancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku kok zina ku ancamane neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kon ngukumi. Nah, iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la ilaha illallah kolal dan dalah sing dina kolal la ilaha illallah. Nah, malaikat agak diajari pengiran ya pusing to ngukumi lah. Orang yang sama punya status B. Pokoke padha ke wong iku. Sing tahlilan iku sing dina repot.
Maca la ilaha tahlilan. Ya biasa tahlilan wong ora tahlilan yang muni la ilaha illallah. Bariku gedak-gedak ngene ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira sampe lah. Kalau mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karep pangeran kok takono Gusti, kula kena pasal opo? Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Ya terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai ini GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah.